Cedake Pak Eko. Alhamdulillah rotok enak. Ya apa Bu rasane, Bu? Alhamdulillah, tapi kepala iki tasik ngeluh mawon. Terus ini iki tasik enten, terus tenagane iki ya rada ono saiki. Kepala iki pusing. Nggih. Sing pusing ku Ibu. Aku sing kene iki. Mbok sanes gelungan iki. Mboten. Cerita. Tak omong-omong kacamatae di lanas. Lendeke tembur mawon, arek cilik-cilik kata. Ini sering pusing ya Bu? Ini menghilangkan pusing Ibu darah tinggi. Ini ya Bu? Ini gede. Ini gede. Besok mandi. Sawat. Pasawat. Pak Bu, ya napa? Terus pun dirawat sih Bu. Saya pusing. Iya. Pusing. Boten berkurang? Ya berkurang, tapi masih ono lho Bu. Tempu di Ibu. Temriki. Seniki nemen seniki. Niki lumayan boten nemen. Nggih. Sing abot. Niki abot. Oh, enten kunci teh. Kabotan kunci. Oh, kabotan kunci. Napa? Kerja kok dibatok rambut kita. Yo, kusi dada. Dibatok. Rambut itu rasanya copot. Nah, berarti. Purane co. Nggih. Mboten sakit. Kurang Bu. Kurang rambut. Sing sesene iki lho Bu. Sing wangu rambutnya pun cepat koyo rasane. Kadir rambut lah. Bun, ya napa? Ya napa Bu? Bun, enak Bu. Bun iki? Ya. Sampun. Bun aja. Bun, Eco. Mas kekering. Coba minum dulu. Amit ya, Bu. Kowe gak tau wates ya, Pak. Kaya teko ndi lunga ndi ngono. Nggih. Nggih, Pak. Ya napa, Bu? Enteng. Pun enteng nggih. Alhamdulillah. Sikile gak linung. Sikile iki dhisik sendiri-sendiri. Pun, kepalae pun mboten pusing? Nggih. Ibu kurang. Ibunya ini darah tinggi. Nggih. Darah itu tinggi dhuwur. Dhuwur gendeng. Pun aja, Bu. Sampun. Nggih, pun alhamdulillah. Ini darahnya menek klopo. Dhuwur. Dhuwur. Santo